Lintang ing awan wengi. Ing sawijining desa ing pucuk Gunung Lawu ana sawijining cah wadon jenenge Nala. Dheweke dikenal sregep lan alus atine. Nanging duweni rahasia gedhe sing ora tau diceritakake marang sapa wae. Nala iso ndelok roh lan makhluk gaib sing mlaku bareng karo menungsa. Saben wengi Nala lungguh ing pinggir kali, mirsani lintang-lintang sing madangi petenge langit. Nanging ing sawijining wengi nalika angin gemuruh lan kabut mudhun saka puncak gunung, dumandaken ana cahaya sing alon-alon ngambang ing dhuwur banyu. Cahaya kuwi banjur dadi wujud lan malih dadi sawijining lanang enom sing rupane gagah. Nganggo klambi putih kaya kabut. Lanang kuwi jenenge Alvino, sawijining penjaga dimensi langit sing ilang kekuatane amarga ana retakan antara jagat menungsa lan jagat roh. Kanthi swara lirih, Alvino kandha, "Kowe siji-sijine menungsa sing iso ndelok aku. Aku butuh tulungmu kanggo nutup gapura antar dunya." Awale Nala wedi, nanging rasa penasaran luwih gedhe. Wiwit ing wengi kuwi, Nala lan Alvino saya cedhak. Alvino mulang Nala ngrungokke suara alam lan energi gaib. Dene Nala mulang Alvino bab dunya menungsa, babagan perasaan lan arti welas asih. Nanging suwene wektu, wujud Alvino saya kabut, kaya kabut tipis. Yen gapura antar dunya ora ditutup, Alvino bakal sirna selawase. Nala ora gelem kelangan wong sing wis dadi babagian penting saka uripe. Ing wengi purnama, Nala lan Alvino munggah menyang pucuk gunung kanggo ngatep gapura gaib kuwi. Alvino nyekel tangan Nala. "Sawise iki, aku iso wae ora bali. Yen aku tetep ana ning kene, sukmaku iso buyar. Mung ana siji pilihan, lunga utawa sirna." Nala mesem senajan atine lara banget. "Yen kudu lunga, lunga wae. Sing penting kowe slamet. Aku ora bakal lali karo kowe." Alvino banjur lumaku mlebu cahaya padang kaya sinar bulan. Nalika gapura dimensi nutup, wujude saya peteng lan alon-alon ilang kaya kabut kesapu angin gunung. Sawise Alvino ilang, uripe Nala ora tau padha maneh. Saben wengi Nala munggah menyang pucuk gunung, papan sing biyen dadi panggonan pamitane Alvino. Dheweke kerep nangis tanpa suara, nyawang langit sing sepi, rasake kaya separo jiwa wis ilang. Wong-wong desa ora tau ngerti sepira abote kesepian sing dienggo Nala. Nganti ing sawijining wengi nalika Nala pancen wis ora kuat nahan sedhihe, dheweke nutup mripat lan nyuwun, "Alvino, yen pancen isih ana, weno tanda, senajan mung sepisan wae." Tiba-tiba angin muter kenceng, lintang-lintang mulup luwih padang, lan ana cahaya putih tiba kaya meteor ing ngarepe Nala. Nalika cahya kuwi surut, metu sawijining sosok dudu kabut, dudu cahaya nanging nyata, menungsa, yaiku Alvino. Alvino mesem alan, kaya wong lagi nyoba awak anyare. Dheweke kaget amarga iso krasa ademe angin, krasa deg-degane jantunge, lan krasa tangane Nala nalika nyekel tangane. Wektu lumaku, Alvino lan Nala urip bareng ing desa, miwiti urip anyar. Alvino sinau mangan sega, sinau nyambut gawe, sinau turu kaya menungsa, lan sing paling penting, sinau ngrasake tresna sejati marang Nala. Ing sawijining wengi sing mirip karo wengi nalika padha ketemu biyen, Nala lan Alvino lungguh bareng ing pinggir kali. Alvino nyawang langit lan nyekel tangan Nala kenceng. "Aku urip maneh amarga kowe. Saiki aku pengen urip bareng karo kowe." Nala mesem ora maneh kebak sedih, nanging kebak rasa lega lan ketresnanan. Lan wiwit wengi kuwi, Nala lan Alvino urip bebarengan kanthi bahagia. Sawise liwat pisahan sing paling sedih lan keajaiban paling endah sing gawe takdire malih selawase.